jangan lupa akan kulitnya. Aku dadi nomor siji we mergo suaraku. Suaramu sing kepese. Kowe keberuntung kok. Rabi oleh aku e beruntung kok wewe tak andani. Matur nuwun. Goblok e lho. Kudune iki ya sing untung iki sing tuwek entuk nom ngene iki. Lah kok kowe malah ngundhamana kaya ngono. Ah rugi aku oleh kowe. Aja tenan aku meteng dhisik geh. Kula riyen nggih anu pertama kenal gamelan menika kula diparingi saran kalih Pak Di kula Parjo menika. Kuwi nek kowe arep suluk kuwi lambemu kuwi cocok karo gamelan kuwi. Menika saged dipun tulodo. Jas maro hari mami monggo Bu Ibu Waranggono bisa kumpul noe yang ngono pikir yo nduk yo parang ngambil ge
Jo? Pak. Sapa? Pak Senen. Yo. Aku suwe ora krungu suarane, Nduk. Yo. Kangen. Yo. Yo biasane ngene iki Asmarandana. Yo. Biasane malah sok Asmarandana utawa sok sinom nek nang mobil ngono kae. Yo. Ngedemke pikir. Yo. Yo Pak Jadi, monggo. Wos bak jane awak ma tanah tulus pangestu asmara sule komandan sarane Genti Pak Pardi. Yo. Wah, mapane kono. Yo. Nong tengen. Yo. Men seneng cerak sinden. Kada yo. Aa. Aja gawe warahmatullah wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Nduk. Yo. Sepisan nuwun. Kula sak rencang sak rombongan derek gladi wanuh wonten ing bale pedukuhan Randusari menika. Yo. Alhamdulillah ingkang matur sembah nuwun kepareng sampun nimbali kula sak rombongan. Yo, alhamdulillah mak bengiki wujube apa? Ujupe utawa acarane ya kuwi peresmian balai padukuhan Randusari Watu Sigar Ngawen, Nduk. Oh iya, heeh. Ya sing wis diresmekke mau sore. Ya alhamdulillah. Weh luar biasa. Balene jembar tur ya. Megah temenanan. Oh iya. Kayune kayu tuwa. Ya jen kualitase jos. Turneh udu mauni ya. Ya mesti mesti kuwi. Lah ya kudu ya. Alhamdulillah ingkang adicara peresmian bale paduan menika sampun kepareng animbali kula sak rombongan wonten ing mriki. Ya muga-muga ya muga-muga ya Nduk ya. Kanthi anane adicara peresmian iki ya muga-muga para warga, para masyarakat iki apa ya nganggo bale pedukan iki kanggo kegiatan sing bermanfaat. Yo. Nek balene misale kosong utawa kosong intine kosong ya isilah dengan kegiatan yang bermanfaat. Yo. Yo. Yo iso dienggo kegiatan apa wae, misale nek sore ngarepan kuwi olahraga. Yo. Utawa kene iki yo
balene iki yo nggo. Ngopo to, Nduk? Yo kanggo kegiatan sing positif, yo nggo senam massal contone. Yo para ibu-ibu, yo para kenyo-kenyo barang kuwi. Yo ora mesti aku yo ndelok, yo. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo. Ayo nepungke para sinden, saka pojok kidul dhewe kana. Yo ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Yo. Mangalar ana Bu Tarnil saka Ngelebak. Yo. Mingetane Bu Lia. Yo. Mangalar ana Bu Niken 2. Oh iya. Mbak Niken 2. Mangalar ana sapa teh? Bu Nuning. Yo. Mengalor neh ana. Oh iya Mbak Ahwah. Yo. Sinden kok. Sinden kok antum linir yang. Bibit unggul nih. Ya iya. Meh sih luar biasa. Yo. Mengalor ana Mbak Okta. Yo. Mengalor ngalor dhewe ana Mbak Mega. Wo yo. Mbak Dewi Saras sama lu sing melu Pak Dewi Nanang. Yo. Yo gendenan. Iya. Yo karo Mbak Okta. Yo wi. Lek. Lek adike Mbok Dhe Saras. Oh yo. Ayo dipinangkani sing dhisik dhewe mau nduk. Wo yo. Supaya kabeh ki eling marang kewajibane. Yo pepeling. Yo sing bawane Pak Jadi. Yo gandeng sing bawane Pak Jadi yo kudu nganggo kol-kolah. Yo dikleke. Oh iya. Yo mie dicekel Pak Jadi. Wah ngewel iki dal. Ngewel sebabe. Wah depan-depan karo sinden kene sing wanyar gek biung alah. Biung alah iki ngopo? Iki lho. Heh. Lah iya. Wes. Dredeg opo? Seneng aku cerak putarane seneng. Dasare ditutke Satpol PP. Weh, oh iya. Heeh. Ditutke Mbak Wedok. Yo, yo Pak Jadi. Nanune. Rukun Islam. Kang lima puniki. Kang lima puni aduh ya blas kepiye ta eh ora ngukul-ngukul lah nganggo ayo kudu iso kang lima puni ngene iki marai lego bocah yo katindak no mereng porosa mereng porosa somo karep-karep anu lho jlomprongke ning kono ki ngerti bedane jlomprongke karo ora. Sing salah harus sing bener. Sowan menyang ya. Aja padha ditinggalake. Bentara. Rukun lima puni ku. Mae karep arep jlomrongke kowe iki aja sok senengane ngono. Wis kowe iki wis gemeter wis ngewel adep-adepan Rosinden malah to kaya ngono. Senenge mergo ndelok sing semono. Ukurannya semidak apa ya dong? Bohong. Sahadate Gori Kang Ongko semidak Sit
kuburan kok sewita gori sangong koloro so Ramadhanin tak noposo papet nyeket Ramadhanin tak noposo papat yakat limo ngibadah haji rukun ya rukun boleh ramanut ini sengitan sam porno yo Mas Rusbandi oke Terima kasih.
jebule ana bintang tamune. Siap. Ya. Matur nuwun caping gunung Mbah Gober. Ya ngersake caping gunung. Heeh. Sarunge ngaturi jumeneng penjane Mas Raswonte. Ya. Riswanto kok wis Raswonte. Anu Mas Riswanto karo Mbak sapa jenenge? Kremi. Mbak Ratmi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun sewu kula ngadeg. Iki masalah nek ndodok ora sakjane sak kabeh sing buri. Walah nggih. Nderek Bingah Mbak Yu Cangik, Mbak Yu Limbuk. Nggih. Nika kanthi lantaran peresmian Balai Padukuhan Randusari. Ulah nggih. Okeh sing entuk rezeki. Alhamdulillah. Aku barang contone. Aku barang entuk. Napa? Ya rezeki. Wah wis ditransfer kok usah komplit. Nika saya menika sepisan malih nderek Bingah muga-muga Balai Padukuhan menika iso bermanfaat untuk semua orang yang menggunakan balai ini, warga masyarakat bisa menjadi lebih makmur, lebih sukses kembali. Benerkan saya ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Kuasa. Amin. Nah niki sesuk ada rencana lagi Nampak untuk pengecetan pengecetan ulang Balai Padukuhan akan wayangan lagi. Wah luar biasa. Ya. Amin. Saya sudah hubung kabar. Setuju mboten Pak Bu? Boleh. Setuju nggih. Kono setuju setuju wae. Lagi pula lagi rencana jebule. Nah. Niko mangke insya Allah tanggal 30 Agustus. Tahun ini dereng karuan kamar. Jadi rencana dari wacana disik rencana. Lan ugi ngaturaken matur nuwun dumateng Pak Sumanto SE kula saged sowan wonten ing dalu menika nyawiji kelan warga masyarakat Randusari lan matur nuwun sampun kula cakke Mas anu transferane niku wis komplit. Kula wong wet mau nggawa bojo kula. Niku garwane to? Oh, iki bojoku sing anyar ya iki. Oh, alah. Aku ra ya sawetara ki rada ndudho to. Aku kene. Kene. Aku ki ya mesake Mas Dalang. Nggih. Masalah iki bojoku ngene iki ya gur ngalor ngidul ki nek ora tak pek ni gur bakul tempe. Dadi sembuh. Alhamdulillah. Bukal bakul tempe. Aku ya ora ana rene kok bakul manuk e kok le. Ora kena kono iki padha-padha bakule nek pelanggan Pak sapa kemo bakul mbako to nek si Ratmi Lazangang iki bakule bakul tempe nek jenengan bakul manuk ketemu neng pasar. Oh. Nah. Wong nyatane urung tak onceke mbok totoli kok le. Lah ya kudune iki kowe iki ya pijiran jenenge manuke pakanane Jawa ta apa jagung. Manuk kok pakane tempe. Lah wong urung tak gecekno. Jagung ambi jawet ya wis lagi kene lagi mbukai tempe wis nanul mbok totoli. Mongko dulene urung garing. Wah, garing bejo bener garing wong lagi matal wis ditotol. Kae dhele apa kacang? Ya bengong bangmu kuwi. Lancah bengok ireng ana. Oh kuwi. Nek niken ngomong bengok iki lumrah. Heh. Lumrah. Lah kepiye? Biasa wong kutho ora ngerti nek orang ngerti kok napa. Ora emosi ya. Heeh. Alah, ana penonton semene mbane iki. Iya, iso ngetung ora. Iki kudu ora ndelok dalang cilik. Cek, wis ngerti. Nek aku nek sing gedhe ngono te delok lah, iki dalang cilik ngono. Lah iya. Iki dalang cilik. Sampean kelas pinten, Mbak Cange? Eh, yo si Mas Dalang. Kelas 3. Kelas 3 SMP wis iso dalang koyo ngene. Lah anake awake dhewe kelas 2 malah wis misuwi wong tuwae malah. Wong anakmu pimpin-pimpin anakmu jan anakmu sing nomor 2 kae misuwi wong tuane. Anakmu sing nomor 1 mula tak cites mergo ora ndendas duwe anak ra iso. Engko diganu ganti ndas apa kuwi ndas kolo. Apa kowe kudune matur nuwun lho weng. Kepiye? Ndek bojo aku matur nuwun. Aku lho sesama karo dalange iki padha-padha. Padha-padha apane? Padha-padha ne. Padha-padha le njunjung Gunung Kidul no. Lah iya. Ono juara siji. Apa dalang? Dalang. Ngomong juara siji stand up comedy. Iki juara siji nyinden. Wah, anggepe ra umum iki. Kula juara 3. Juara 3. Sing ngomong sapa? Kula neng kok. Sing ngomong aku juara. Kowe iki manut aku, manut wong tuwek nek ndonten. Nggih. Jeje. Kowe iki nunut rono kuwi entuk bayaran iki nunute kono malah kowe kon manut. Sing ngomong nunut sapa? Aku
ki ora nunut Yusuf. Lah nunut sapa? Aku nunut Pak Mardi Monto Espo. Ya bener-bener. Ah iya Di, anu iya. Pak. Eh, nganggo anu kok ya. Iya. Pancene iki nek Pak Mardi kuwi nek di ning kene kuwi nek dijeluk Mardi ngono malah ora arang-arang sing do ngerti. Lah sapa? Manggure Monto ngono ngerti kabeh. Nek Monto ngono ngerti. Ngerti. Ora rene oto, anu Pak. Weh. Pak Monto. Kene, rada kene. Gagah wekah ora maju-maju. Wedi kesilep aku. Enggak perlu dudang tuh tinggi, Pak. Ya men di jentrek kok. Jentrek mangsane. Allahu Akbar, naudzubika min dzalik. Allah. Pisan nih aku pentas ditonton nang bujung talandas kabeh. Eh, coba. Sirah ngono lho, mestoko. Nek mustoko ki mejet le. Mestoko ki tegese. Lah, lha kene kok kena tak cepaki bagus. Sirah. Dek menawa sedurunge pas ngono lidi elik gek adus anggranu kan ngedusi aku ya. Njot tak dusi nek. Mong sapa? Lah teko iki ya malah. Oh, lho. Terus ngomong sapa? Takono Karsi, Pak Karsi karo kempul kae. Wah, kae aku tibae ngiling-iling lukaku. Ngopo pengen tak ono kae? Pengen apa? Le? Lukaku lho, roh lukaku nggon dengkul kuwi di ubel-ubel perban ngono. Kae ke ora mergo kepenginan. Aku ke rek nambani nek jeneng wong tuwek kowe idune we mandi. Ora dikono namatke aku ngono dadi aku kepeze ngono le, mbok jeneng mati kene. Eh lho, kepeze. Eh omonganmu kuwi lho, nek ning kene iki anggo logat kene aja logat kono digawe rene. Oh, kleru. Kleru. Lah kok iso? Kacang jangan lupa akan kulitnya. Aku dadi nomor siji we mergo swaraku. Suaramu sing kepes. Kowe keberuntung kok. Rabi oleh aku beruntung kok wewe tak andani. Matur nuwun. Arang lho wong lanang nom-noman ngepek wong tuwek aku ini arak. Lah. Goblok e lho. Eh, kudune iki ya sing untung ki sing tuwek entuk nom ngene iki. Lah kok kowe malah ngundramana kaya ngono. Ah, rugi aku lah kowe. Aja tenan aku meteng dhisik geh. Enak mbak sumpah gak aku aku pilih sih jadi roh tewek juragan kasu tapi ya pilih kowe coro wangono aku nek ngerti bocah-bocah sinden-sinden ngene ke ape-ape kaya ngene ke ya terima tombok mau ngomong sopa ape weh rangan dulu ape aku ketor azu ini kaya mergoli penang rodaang ayu wajah azu eh lo gate iki yo ngucen ngono. Heeh iya le. Nek muni bayem muni basem. Nah, oh iya le. Heeh. Wah anakku muni mulakno juara iki tak pimpin-pimpin anakku. Mbok aku. Dadi banyu susu iki ora bakalan ilang. Alah apa banyu susu apa aku kowe 5 dino aku malah gur semaput bae no kok. Ha masak iki angger tekan ngomah ngono iki. Angger datang, aku mambu dot. Apa kowe udut mak aku? Lah kowe kleru. Piye? Kowe kleru. Lagi wae aku saka dokter. Men kowe iki aja nganti nglirik liyane. Kaeke dene mambu sontek men gedhe ngono lho masuk kowe. Melu-melu nikan jare apa? Tesontek solikin. Apa iso digedhek ngene? Tesontek solikin. Silikon. Silikon. Kaeke model kaos kae lho kae model kaos. Suntik iki silikon. Ndak. Iya. Wong ngono ku yo tak suntik malah kleru. Sing njenjen guys iki bagus-bagus beda karo wingi. Endi? Kayak kerja bareng IIG, IG. IG. Heeh. IG ge info Gunung Kidul. Info Gunung Kidul. Ya. Yang menonton live streaming Ratemi Lazangan ada di Kalimantan. Terima kasih. Ke Kalimantan jengkel mamblek. Ngrandusari kok Kalimantan. Aku kayak ngingeti kamera, yuk kamera. Kamera. Kamera tulisannya lah nganggo E lho. Nek kamera lah yang nganggo E. Lah kurang A, E ini kurang nek bedane kene iki. Nanti wangun maklum wong desa. Niki enten pamundrutan. Pamundrutan napa? Wong desa kok wong kutho ngono sih. Wong desa. Eh kok aja dikempet. Aja dikempet. Enggak dadi tape. Ini kenten pamundrutan saking Pak Wanto Pertamina. Iya. Pi dalem wonten Randusari. Iki Mas Angga ya tindak ta iki? Wonten. Dek mono iki 650 tekan aku. Siki rek tekan pura. Mengkirien niki nyuwun le wong gedruk kalih Roro Jonggrang. Tulisane Loro. Iki Mas Angga niki. Saking Pak Wanto. Pak Wanto. Oh, Pak Wanto DPR.
Arya. Pak Wanto, orang eneng. Wanto Pertamina. Mas Wanto, sing ngene ya, sing ngejoki wingi tangkiku. Dikebaki langsung kuwi. Langsung dikebaki. Kagem rencang-rencang Bankom sawerane 500.000. Iya. Nggih, langsung dipinangani mawon. Lah kok ditumpuk rono le 500-ane? Lah iya no. Lah sing arep minangkani si gedrok kuwi mau ki sapa? Kowe nganggo geser-geser glondong-glondong nang kene kowe kuwi. Lah 500 mau nganti. Opo? Rene opo gampang kuwi. Gampang. Yen enek pamundutan mau diselakke sik saka ya. Tepikir kan nek binatang tamu ngono kuwi gak lagune ki dangdutan. Ora campur sari tanggapang ya lewung. Mbok yo liyane lewung. Ini Caping Gunung lho. Caping Gunung. Suka Mbah Gober. Ya, Mbah Gober. Di selaknya. Ngak nung, ngak nung, ngak nung, ngak nung, ngak nung. Mas Rizwanto. Dalem. Jenengan ini gak bojo waras pora. Ya, iki mergo dadi aku yang ngene iki ya entuk aneh kene iki. Dalang lagi wingi sore ngelok nawang gerang ora waras. Neng rak yo jane yo yo jumbo. Aku gumon karo sing nanggapi lho. Piye? Ngerti wong edian kok ditanggapi. Matur nuwun. Iki sing ditanggap edan, sing nanggap bijaksana. Iya. Sing nanggap bijaksana ngerti wong edan kentek angpil ditanggap. Matur nuwun ya Pak Marti. Matur nuwun. Nggih, monggo ajeng diparingi napa niki. Nggih, Caping Gunung. Caping Gunung. Nek dikancani karo jare mau lewung tiwas aku cenceng ndak. Cincin kok cincin kok wae. Iya, cincin. Cincin tak cincin. Ya. Oke. Oke, men dikancane anu. Ya. Kartikan kancane sapa? Ah, iya mek luru nang 130 ndetan njaluk lewong barang. Lewong wae. Oh iya. Engko. Anu sik kok ya diselakke kok ya. Ya, Cape Gunung sik. Ini dikancane sapa? Milih aja. Milih saja. Kancane. Sama sapa ya? Ma iki anu ana wedok kowe. Kene iki sing anu iki. Kene. Lah Mbak Niken siap. Sama-sama juara satu. Niken dua sing maca mawi basa Inggris. Niken koyo Niken iki lho jan wis tau wis anak lanang. Nenek. Aduh. Sayang bar ya obat bazen iki Mas, bar bazen. Ibar didondomi kes kok ngisor tekan urung ati rintih-rintih lek ndondomi. Mak upluk-upluk ngono mau apa ta, Nak? Heh, sing upluk-uplukan mau apa? Jarikku iki lho. Ki sembrono ngarani mboke kok bintang tamu ngono ki ngarani batang tamu. Tahu ngambet batang ya? Bintang tamu. Iki ora kok bintang tamu bukan. Kita bersama-sama saja. Ngomong bersama-sama sapa kan aku nak bersama-sama. Masuk bersama-sama turu bareng melu ya ora iso. Lah jare bojo ki ya turune bareng. Iki ki bojoku. Lah masuk kowe melu turu bareng terus aku bagaimana aku? Ya ora apa-apa. Sing santai wae. Santai piye? Sing santai to wis. Are wangi tak adepe kowe aliyang. Jo. Yo, iki ana Mbak Niken 2. Ya. Niken 2 sing maca nganggo basa Inggris. Nganggo basa Inggris. Niken Sai. Niken 2. Niken 2. Njo nak. Wah, apik tenan sing urung. Ya. Nanun. Saben bengi. Ora masalah, ben bengi ora apa-apa ya, ben gek dadi omahmu. Ya sampean bengi ora apa-apa. Ya ora mampu nek saben. Ya mampu mosok kowe kok ora mampu. Go ngalor. Oh gedhi. Iki lagi gedhi. Napa? Cilik lho, Pak, 36 iki, Pak. Sewijak. Kok 36. Sewijak. Eh? Sewijak. Mau. Alah ya wis kurang seprapat ora apa-apa neh, gak paneng. Nyawa dan Pioga ngeri nom kafe ini belas orang yang sing tuwek soalnya Yusuf anggar tuwek sidik citus anggar tuwek sidik citus lah kok oh iya ndi gue kaku orang tuwek yo tek nih ijik ya gane nom kok bintang wantem kayak orang tuwek teh lansia kayak gitu bapak aku len rawani wani cegat gue ngonek mulai len bapakmu cekat arek kakek ya gane nom enak-enak ya wis tau ngrasakno apa
Sing ndi? Lah nek nom kan biasane enak. Mbok kowe iku ora cocok. Sing sing ngendi sing mbok rasake sing ndi? Sing ndi? Ora tau. Tak rasane gendhi. Oh iku karo. Kalau Mas Widodo bareng di Meri, mak kok rasake ngono ya. Lumayan. Pak seragam sama-sama rakyatnya jadi aku gak ngerti ya tak gitu nih yang orang mojo kayaknya lagi harap nyanyi kalau malah dahar Haji Joyo Indo titen ono yen mama jang mong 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 jing mong tak mong jing mong jer mong jing mong tak mong jing mong karo bojomu mau mbok ombeni pil apa to jane? Pil koplo. Menganggu janu. Mas mbok yo jenggleng ning ora usah banget-banget lho nganti alian rene ganjleng. Kilo andukmu tekan buri. Wingi kaos kaki mah kecer kene. Sirku ki ya men kaya kowe lho, no, men mon. Men montrok. Aku rawani mumbul. Pakai minyak dong. Minyak apa kuwi? Bulus. Wah, wingi tak kae minyak malah dibubung kirek ya. Lah minyak apa sing bar tak lah kowe ngomong guru waton kok mak seso nek ben kenceng, ben lemu, ben gedhe ono minyak lah bar goreng-goreng ngono iso akeh banget emane-eman to. Wah, seru-seru malah kirek kerubung gak? Gila nih. Wes kono kayak omongan dewe-dewe aku tak turu. Turu wae iki saya yo mbok yo rasa nesu to, mik sik piye? Obah sikur ngono. Wae ora usah koyo ngono ki yo, mburi sik yo. Gah. Lah kok gah? Saiki gah. Gah kira gelem. Oh, gah kira gelem. Pompose. Dilanjut aja gak gas. Aja gak gas wong edan. Kembang. Dari gamelane anyar sewan sisan. Pacitan serbi. Aku yo suwe-suwe iki nek nggo bojo koyo ngene iki yo isin iki cah. Eh. Ora usah ngomong isin. Lah ndak polahku ngono mesti jual bakene iki. Sing iki lho, sing mobil carry. Mobil carry kuwi duit hasil ae dhewe lho. Nek aku ra ngene iki kalah no arun iken. Oh mobil putih nek sirinene kae to. Mobil putih mbahmu kaya ambulan. Lah putih to kae apa to kae? Kae iki silver. Oh, tak kira putih. Sing kuning kae. Putih ki parkir kae tanmu omah ae. Nih, giliran ora nek wong meneng lak ya nyatuk-nyatuk to, ora nek wong ngomong nyatuk-nyatuk to. Aku ki watuk. Oh, watuk, ngombe pil kabeh. Dah. Iki bocah ki suwe-suwe bulek tenan kok iki. Apa arep gedhen-gedhenan moto, gedhe mataku. Wedi aku. Aku arep tak larak jebulno nang arit bareng. Aku ngerti ora betah aku. Ngerti polae Ratmi. Amen. Panas. Panas udan. Udan panas opo kae iki? Aling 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 lali ten. Ojo. Peng gunung
karo suwe kemandang suarane balan-balan kaos biru kalu kalar ojo ditiru
Enten pamurutan meleh Mas Dalang. Lagu nang ngono. Iya. Oke. Siji mboko siji muga-muga iso keratan. Keratan kabeh. Sing bagus iso lancar sak kabeh. Ya, Mbak Ratmeling anu lenggarien. Aku ndekem. Ya, manut nuwun ya, Le. Oke, siap. Ya. Ndekem karo Gazemi. Ya, yen nama mundutan. Ya. Roro Jonggrang. Bener to Mas Widodo? Oh nggih, tulisane loro. Roro Jonggrang. Yo, iki patute nek duet. Oh iya. Sapa sing arep duet? Nek pengangkahku ku yo Pak Jati arep butarne ning aja. Ning aja iki garwane ning kene. Nggawa tukang pukul. Oh iya, heeh. Bintang tamu. Bintang, bintang tamu. Yo karepku ku sing koncone dhewe. Oh iya, bintang tamu kan kok anu kene. Oh iya ora apa-apa. Heeh, ana bunune gitu ya. Men duet karo Mas Pardi ora apa-apa. Yo men yo. Oh, semono kuwi. Karo Mas Aris wae. Oh iya. Iki ana pamundutan meneh. Yo. Nyuwun sriyuning kalih Roro Jonggrang juga dari Pak Kasidi, Pak Lurah. Pundi niki? Maguharjo. Oh, Pak Lurah Maguharjo, Depok Sleman. Oh iya. Ayo Mbak Nuning menaruh Mas Riswanto wae ora apa-apa. Yo. Roro Jonggrang. Oh iya. Sisan Lesendro. Yo. Kae kono nek sing wayangan dhewe lho ting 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 ting. Kae. Iya. Ya ono Mas Pardi. Yo. Oh. Awas. Awas. Weh, gempa sah. Ki mesti lho tenan ta. Awas. Lho. Ora nek rubuh. Ha rumah saku lho. Nggih. Derek sugeng dalu yulimbuk. Nggih, wilujeng dalu. Ki padha karo ukuranku. Hah? Ajake napa? XL. Suwidak. Suwidak wingi tak jejeli kaos kaki sih ya. Kek merucut. Oh iya 70. Nggih, menika nderek bingah napa niki? Peresmian Bali. Wonten laradan Randusari ing pangajab mugi-mugi sakbibaripun peresmian menika Bali Dusun. Bali Dusun menika saged migunani tumrap warganipun. Amin. Iki sayangi siji. Sesuk kudune dine wifi. Lah, mesti anggere enek wifine. Wah, rame. Rame ya. Eneng wifi ki engko ngarepan kok ana angkringan. Nggih. Apa meneh sing jaga wong wedok ki isih enom. Mesti dalange nomor siji. Nomor siji sik utang. Kok mugur diwadake wong utang yo. Nggih, niki enten pamundutan. Roro Jonggrang yo. Aro Pak Pardi. Mosok nak Joko Bandung ngeten iki mosok kecilien lho. Eh? Kecilien. Arep kuwi. Mosok Joko Bandung ngeten iki kecilien. Nak cara nggen kula nggo wahin me mrucut. Kirang gedhe. Ya kudune iki sing anu. Dadi ora ning rasane ngono lho. Lah. Ora ning jiwatan, ora ana tantangane ngono lho. Lah, ngepaske kalih jenengan. Oh iya. Pak Ipung langsungan. Lah patute Pak Ipung. Pak Ipung mau pendamel status lho. Jatah amplop 3. Mobil khusus Pak Ipung. Nah. Sewa seragam Pak Ipung, bayarane dhewe Pak Ipung. Atur apa duwe bojo anyar to, Pak? Adek le rumah sak apa pokok tak ayahi. Yo, milih sinten? Manut. Lumayan. Ya, Pak.
yen aku nandang kasmaran. Mas padakno prajurit muka labaran. Kepiye kepiye? Piye Jonggrang? Kowe tegel mateni marang wong tuaku. Saiki ngene. Piye? Yen nyoto kowe tresno karo aku? Tresno wae. Sopo sing ora tresno karo kowe? Yen nyoto saestu tresno karo. Sopo wong enora? Tresno. Jonggrang, Jonggrang. Sopo wong kedan seni mah. Bola bali yo ngene mlumpo. Ora sedhi marang sliramu bendo bendo rasa. Yo marang iki Jonggrang. Ana apa bedung? Tresnaku marang sliramu iku ora mung sak godhong kene. Tresnaku koyo ngopo? Dipersani wong koyo ngene kok. Senajan tresnamu marang aku
kaya ngopo, aku ora bakal sudi. Sarengganing bung sarane aku mandang suarane di antara dahong jonggrang jonggrang ora bisa kumpul datang ayo Jonggrang. Kenapa bentung Bendawa sak? Kok kowe tansah kliwa-kliwa marang aku? Ya mergo. Berarti kowe wis ora tresno marang Pon Kakang. Aku babar blas ora tresno marang Slam sampean. Babar blas ya apa? Babar. Pokoke duwe tresno blas ngono kae lho. Yen mesem aku kira gak ngerti aku ora gelem gak ya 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 wes gek terus gek ngono Jonggrang, apa kurang? Omahku kaya ngene magrong-magrong kaya ngene. Kok gone disun slintutan karo kae. Anange kono ndek. Apa kurang gede apa piye? Oh. Cagake wis gede-gede kaya ngene. Kasunyatan wingi yo nggone amu kurang gede. Amang heeh. Banget. Apa mergo nggone aku ketamben? Dasar wanita. Persane karo wong penyayu semena kae. Lingsem ya lingsem. Aku iki kita kon belani aku. Aklapa. Entenono setengah detik mesti bisa bersewu cacai. Mak cerit no setengah detik. Berapa apa nak kene? Penting mesti. Alur. Jonggrang. Etungen. Sisih kono 100. Etungen sih, wis. Gendeng 1000 so. Yo. Iki ana candi kewan. Ono candi munyuk. Heeh. Ya, bener-bener reca. Reca iki. Nih. Badhe ora wani nak bagus. Wis genep ora usah. Oh. Ana
Tak hitung. Pas kurang siji candi. Wes pas. Candi mung ana cacahe 99. Kurang siji Bandung. Coba tak hitung dhisik. Kenyataan kowe iki ya ora sekti. Bandung Bandung 500. Ora apa-apa Wong Ayu. Kurang siji ora apa-apa ya. Heeh ya. Sudi dadi bojomu. Aja ngono. Ora. Karo bojo kok etungan koyo ngono. Kurang siji. Terus karemu kepiye? Ya aku ra sudi karo kowe. Aku ra sudi dadi bojo. Jonggrang. Apa? Pun kakang tak rewangi. Topo anggonku genepi 1000 cacahe ning kok kurang siji wae aku ora welas karo pun kakang. Yen ngono Jonggrang, genepi kowe Jonggrang. Nganti sesuk-esuk ora rubah kowe. Enak kene, Mbak. Kene. Ki. Ki anu to ki, wes anu to ki. Berarti kanggo dolanan bae ki. Iya, dolanan bae. Wah, kok iso. Piye ngalah patunge. Beh, ada obah. Ngerti nek nggo dolanan ki obah. Lah iki patung tenan apa wudu? Kepiye mau si Bandung iki lemu nyedake iki mau dadi patung tenan, Pak? Oh, betang lu. Terus Bandi luar melu. Lah kan ya melu urun, Nak. Apa heeh? Nono ya aku melu. Wes, wes, ngono gek lagune opo meneh? Enten meleh iki. Delekno, Dul. Kon aku ki modar ki uripno ngono kae. Eh lah sesuk urip iki kudune kowe. Oh iya ya. Balik ta. Nggih pun sampluk. Sampun. Oh nggih. Pun. Recokne pun rampung. Wes, manu pramane rampung. Iya, kan pamundutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Gugur Gunung kenton kagem warga masyarakat Randusari yang ada di perantauan maupun yang ada di kampung halaman. Semoga Randusari makin jaya. Dari saya RT 05 Mas Prawoto. Oke, siap. Terus ana meneh. Nyuwun gending dadi ati kalian Nyidam Sari. Yo sing anu Mbak Mega, yo sing anu sing nganu ki bebas. Ya satu kata 1000 makna. Oh iya. Dibilangane apa sih? Mau ana pamundutan pedang kuning. Oh iya Gugur Gunung sik dadi sik. Eh ora kok, Nduk. Sing sisan lesle, Ndro. Oh iya. Gugur Gunung nggo panutup mengko nek ame diarep dereke Ratu Gusti ame dhewe. Oh iya. Pedang kuning mau wonten piyantun ingkang badhe nyumbang lagu. Oh iya. Barang badhe berkahi ya di seperti tindak panggung oh ya serepeke songo iki mumpung patete sing songo nduk ya tutuk tutuk sesumber oh Dian Uriandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Milu cendalu Pak Dalang. Milu cendalu ki Pak. Nuwun sewu sinten asmanipun? Nami kula dipun paringi tetenger alih Bapak Simbok menika. Nami kula Tambiyo. Oh Pak Tambiyo. Asli kula Karangpo. Oh nggih. Nggih. Bojone Bu Tambiyem, garwane Bu Tambiyem. Boten.
nek rabi menika rayi kula. Mbon. Kula saking Karampoh, kebetulan kula nuntun ngayat tugas rumiyin wonten ing Kota Makassar, Sulawesi Selatan. Oh, nggih. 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 Gandeng kula iki sak jujur kula niku duwe hajat mbok kapan iso mulih ning Jawa, mudah-mudahan Ki Yusuf Ansor Khairuddin bisa mayang, aku akan ketemu. Oh, jee. Ternyata alhamdulillah Tuhan memberikan petunjuk betul. Nggih, kanugrahan alhamdulillah. Yo. Halo? Pengen ketemu mawon. Lah nggih, sekalian ketemu kan nggih ngaten iki kan. Lah. Saestu jujur lho niku. Kula niku sanes jarene sanes seniman tapi kula pencinta seniman. Oh, nggih. Nggih, saestu. Kula nggih sami, kula pencinta seniman niku nggih bagian sinten. Ngaten Ki Yusuf, kula niku nggih gubun. Sa umur panjenengan kok sampun ngayat tugas sebagai dalang kok mboten kalah alih dalang-dalang ingkang umure sampun di atasnya 40 tahun. Kula gumun, saestu. Kula niku napa mong kula niku mong modal wong seneng kula. Nggih, ngoten niku kula nggih pesen alih Ki Dalang. Nggih. Nggih. Belajar, belajar, belajar lan pola daharipun niku ngatos-atos. Nggih. Nggih. Soalnya pun ngaten. Kesehatan niku paling mahal daripada duit. Oh nggih, leres. Nggih, leres. Nggih, leres. Ah. Saniki pun kapungkasan nggih kula badhe dono swanten menika. Nggih, monggo. Podang kuning kula bawani. No. Podang kuning, Mas. Yo, mang milih katane ten, Pak. Nggih. Direncangi ibu-ibu Aranggono. Mangke sampunipun bawa kula saged pilih salah setunggal. Oke, siap. Sumangga. Pura puas wis wonten ing asta paduka Gusti kula sang ngertos sinuwun Prabu. Ya. Oh, iki nggih. Nggih. Natyan wujud paremong tewong peksi. Anu, nun sewu. Larasipun menika songo, nano, dah sematen, kang medun jide, jali kau endok, Nadian, kedua kemedunan, Nadian, yo, nano, sematen. Pramila kula wau sampun aturaken ngajeng kula niku sanes seniman tapi pencinta seniman. Bu menawi sewanten kula niku benten alih gamelan. Gamelan nggih nyuwun pangapunten. Oh nggih, mboten apa-apa. Nggih. Makane anu. Nggih. Kula riyen nggih anu pertama kenal gamelan menika kula diparingi saran kalih Pak Di kula Parjo menika. Kowe nek kowe arep suluk kuwi lambemu kuwi cocok karo gamelan kuwi. Nika saged dipun tulodo. Gawe talining bronto. Alus manis tur merati. Luar biasa. Aduh-aduh saka Sulawesi nduk. Oh iya. Oh sianggon kunga lono. Golek isi podang kuning ibu bunga ingatiku. Nyanding bisa dadi tombo. Sampun buka celok mawon nggih. Oh, nggih. Kula nyuwun dipun dampingi niki sing rada rada semek niki lho. Mbak Niken, Mbak Niken. Kula mboten mari.
Niken dua Inggris. Buat niki mawon lah. Niki niki lah. Pas dengan pas niku gak ahli permanuan. Alhamdulillah nek pas. Niku ahli permanuan. Aja nyoba pak ngepaske monggo. Boten kula pun istilahnya pun ben keluar nalih nyoba nih. Oh ben nguji ketitisan jenengan ngoten lho tasih titis ngoten. Iya. Napa merucut malan? Wah. Monggo monggo diajeng monggo. Kula pak. Monggo mendak saking palenggahan. Kira jiglo. Blak tutu aduh salah paham. Alhamdulillah. Kabaripun wonten ing Sulawesi pripun? Alhamdulillah nggih sehat nggih. Nggih. Pemoro pripun rasane cecak ngeten niku? Wah, wis jan. Rasipun kados pripun? Rodok ndrejek. Ten pun biasa. Oh, benten kalih kula. Kula kok caketan kalih panjenengan menika kadosipun rasane rodok ndrejek coba to mang demok. Niki mak duk tenan e. Duk duk duk. Lah jenenge jantunge urip ora ndrejek kok matek. Lanjut mau nggih? Nggih, monggo. Eso awan neng omah wis ora rasa. Loyor nang anggere isi pasaya. Mopeng meter anggon Sampai jumpa.
Sampun. Oh, kula stane ajeng ngedalke melih. Wah, enggak mboten napa-napa. Nek sekuat pitu pun mboten masalah. Paring alamat kabeh kula niku ten Makassar niku nggih. Siap. Elek-elek ngedeke campur sari. Ya anjen jenengan mang lebetke nggen kula. Oke, ya anjen jenengan mang lebetke nggen kula. Ih. Mangke dok menawa. Aku gremeng-gremeng sene dompet lho kene. Dompete kosong mung isine surat-surat. Oh nggih, matur nuwun nggih. Matur nuwun sangat sembah nuwun. Matur nuwun ki dalang. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, iki uga ana pamundhutan, Nduk. Saka sapa? Saka Mbah Dalima Karangpoh ngersake lagu pepeling. Waduh, lah mau wis to. Oh iya. Wes, ya ora apa-apa. Ya, mengko diganti liyane. Ya, iki sawerane alhamdulillah 500.000. Oh, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sangat. Ya moga-moga diparingi lancar rezekine para-para ingkang wis paring dana weweh, Nduk. Ya amin, matur sembah nuwun. Ya. Ayo iki teruske lakon sik. Halo Mas Aris. Kalih Mbak Ratmi niki nuwun sewu gandeng wektale niku pun cekap ya nggone limbukan maksude ora kok nggone wayangan wis cukup ya ene niku mboten ya guyon niku napa gegojekan niku nek kokean niku nggih mboten apik nek kurang ya ora apik kudu sak madya nduk. Oh ya bener nggih matur sembah nuwun niki kula tak neruske lakon riyen nek kathah kirange kathah lupute kula nyuwun pangapunten ya. Oh, matur sembah nuwun. Ya, Nduk, neruske lakon sik. Ya.